Ini saat terenggi dimulai keluar protes rewayang ini. Protes rewayang mengaruh dalang. Teng. Halo. Halo, halo. Gue jani ngece aku kok biar tuh jani ini. Enggak ngece tau. Mbak madu pemburi kelewermu tak ntelok aku. Lo ayo tetep kaya. Lah kok podo. Jetli. Gue jani modo-modo aku kok biar tuh. Orang ini jani ngemodel saiki lah zaman now. Ini yang namanya Jet Li mas. Mulakno kula ketwa kleweri tak umetke mawon wong wayahe ya klewer. Kaya padha edane kok ya. Nggih. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim. Surat al-ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim maladdalin amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini yang rawuh baloro untune apa weng-wengen aja weng-wengen ke pokoknya ini yang jawab pura seru bali wudunen wang suli meleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nek wayang kira iso weng-wengen rasah jawab. Bismillah alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lil imani wal islam wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Qala rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Hadaratal mukarram ulama anal kiram wabil khusus wonten pangarsanipun Kang Mas kula ugi guru kawula panjenenganipun Bapak Kiai Miftahul Lubab ingkang saestu kawula dereki lan ingkang saestu kawula takzimi. Wonten pangarsanipun Bapak Raisul Qaryah. Mudeng Raisul Qaryah mboten, Bu? Mudeng mboten. Raisul Qaryah niku nek cara bahasa Indonesiane punika kepala desa. Ning nek wong Guntur mriki Guntur nggih. Ning nek wong Guntur mriki kok ngomong bahasa Indonesia mesti kecetit ilate. Mulakno tak warai nggawa bahasa Jawa. Nek kepala niku basa Jawane napa, Bu? Nun. Basa Jawane ndas. Nggih, nek desa niku napa? Desa berarti Pak Kepala Desa punika ndas desa. Ndas desa ning kok ganteng nggih kok ngono nggih. Jan muga-muga ora reben wae. Bapak Kepala Desa ingkang kawula mulyakaken, sepuh bini sepuh kasepuhan sedaya ingkang tansah kawula hormati linangkung wonten pangarsanipun Bapak Sohibul Bait Bani Agung saking almarhum Bapak Sardi. Sedaya keluarga agung mugi-mugi tansah pun mulia akan dening Allah subhanahu wa ta'ala amin ya rabbal alamin. Para rawuh sedaya ingkang hadir wonten ing majlis khol punika mugi-mugi sedaya ingkang rawuh punika pun golongaken dados ahli suwarga nek sida. Iki kula panjenengan ngomong nek sida, Bu.
karena menurut informasi ingkang kawula tampi, penduduk surga atau ahli suwarga pundika rupane ora kaya ngene-ngene niki. Dan jenengan ora kena nesu kali kula. Pancen informasi sing kula tampi, penduduk suwarga ahli surga pundika rupane ora kaya jenengan niku kabeh. Nek jenengan ora pitados sakniki buktekke kula tak takon jenengan le jawab kompak nggih, Bu. Bu. Idoleh wetang kita janjian ini. Nek panjen jenengan ahli suwarga kula tak takon jenengan le jawab sing kompak. Khususe ibu-ibu punika nek panjen jenengan niku ahli suwarga, jenengan niku le ngamal karo le ngomel oke sing ndi? Ora seru kok ogah. Leh ngamal karo leh ngomel okeh pundi, Bu? Ngomel. Sing zakat mal karo zakat mal okeh ndi? Zakat mal. Sing lakoni ngibadah sae kalih awon okeh pundi? Sing ngaji karo sing nonton TV okeh ndi? Mangkat ngaji ape sing ibu-ibu punika okeh ngalem karo bojone muni Pak sampean kok ganteng banget apa bendinane okeh leh nyelatoni utawa nyentaki bojone ketok banget nek wong guntur galak-galak wong kula niku mlebu bleng mriku nika ndelok sing lanang kok gering-gering ngoten ya. Survei membuktikan bahwa lelaki sing gering, wong lanang kok gering dicek nang omah 100% bojone mesti galak. Kali muni cocok ngono tenanan ya. Para bapak ibu, kita panjenengan sedaya punika menungso. Menungso punika nek cara pepayangan nek cara jawane diomongake menus-menus kakean dosa. Semua manusia bahkan kiai pun, bahkan kiai niku mawon sok mboten kabeh kiai lho niki. Kula tak omong dikit jenengan aja dipedhot. Kabeh menungso niku mesti duweni luput utawa duweni dosa. Mergane napa dewi niki jenengane menungso manus-manus kakean dosa. Kiai kemawon punika umumipun, kula sanjang umumipun punika apik umumipun. Nang apa kok tak nai umum mesti sing mburi mriku nika ya protes. Protese ha ya ora kabeh kiai apik. Sing ngomong kiai apik ya cangkeme kiai. Mboten kula ngomong umume kiai niku apik ning nggih enten. Kiai niku ya sing dosane akeh. Lho nek golongan kaya kula ngeten niki dosane kula dosane kathah, Bu. Telu kok. Madhep rono weh. Nek kula dosane akeh njuk jenengan dosane sithik. Kuse. Masya Allah. Nek kula dosane akeh jenengan dosane sithik ngoten. Enak dilu sakit iku wah. Kok ngoten saniki ngeten-ngeten mawon. Jenengan dosane ya akeh, kula ya akeh, padha-padha akeh. Ngoten lak ya impas kepenak banget. Panitian mriki murah banyu mboten, Bu? Murah. Ora ana apa-apane. Pun tak terus iki.
kita njenengan sedaya niku dosane okahe ra umum. Mulakna dugi wonten majelis pengaosan ketoke njenengan niku gur nyawang cah klewer karo nyawang dalang gemblung. Ning sejatosipun majelis pengaosan, majelis selawatan, majelis mujahadah menawi panjenengan tingali dengan hati yang penuh dengan iman, majelis punika adalah taman-taman surga. Lu sak menten niki ana sing ayu ra patek ayu jemembak mblekethek kok ngono kok didadekke widodari ini swarga. Dadi jenengan iso pede, Mbak Mano jenengan mengko nang dalem kok mitamit sewu, garwane jenengan kok sampean iki kok ireng to Bu, mbok kala-kala pupuran ngoten jenengan leh jawab kepenak ngene-ngene mau yo entes dadi widodari ngoten. Alhamdulillah. Sukai tekan mbok sak bendune tak gawe ngekrek dalange. Pengen selendeng pengen ana tekan lho deng. Kirin mangke guyon. Pun tak terus ki. Kita panjenengan sedaya punika menungsa, menungsa punika sering damel salah. Bahkan organ tubuh kita panjenengan sedaya menawi menawi antukipun gerak akan semua organ tubuh tidak sesuai dengan anjuranipun Allah, tidak sesuai dengan rel aturanipun Allah, punika gawe dosa. Organ tubuh kita panjenengan sedaya saka pucuk bun-bun tekae pucuke sikil nek sing gerakke kita panjenengan sami kleru kabeh klinggerake niku dhewe entuk dosa utawa mara-mara oleh bahaya. Contone mripat. Mripat niku iso gawe dosa mboten? Contone napa? Napa? Napa bu di mripat ora? Mripat niku iso gawe dosa mboten? Contone mendeliki wong. Mboten sah mendeliki ibu. Ketip niku mawon, ketip ngeten niki. Niki ya iso dadekke maksiat, iso dadekke dosa keparani moro kampleng. Kapan jenengan ketip niki ketipe kleru? Contone kok dalang ini kok ngetipi bojone wong mriki ting ngoten niku. Nek ketip kiwa jake dalang ini kok. Niko ya serasa dalang letak ge conto kula engko bali rasa ngoni luweh wis tak ge conto Pak Lurah wae wis. Cara Pak Lurah. Wis conto patenan kok. Cara li ketip niku kok kleru, Pak Lurah niku li ketip mata niki wong niku kok kleru, niku ya iso gawe dosa mara-mara kekampleng wong. Kapan li ngetip niku salah nggon. Omong kok sak niki MC niki wong tukang main mata. Sak niki kathah wong lanang bermain mata, perempuan bermain mata. Jarine nek kedip kiwa menika I love you. Iya. Nek kedip tengen, I want to kiss you. Oh, ngaten. Nek kedip mripate loro, I kelilipan you. Lho jarine ngaten niku. Niku lho nggih entuk ilmu saka jenengan. Ngenapa niku? Entuk ilmune lho saka jenengan ora njuk kula nggawe gawe rekod daya dhewe lho. Lah nggih ngarang. Ngono lho ta lek teng udah utuh dulu. Ya, sik tak teruske dilit. Ora rawuh kang kula mulyakaken. Dados semua organ tubuh mripat niki kemawon. Mripat kita panjenengan sedaya punika kapan kok kleru lih ngecakake mripat ketip mawon iso gawe maksiat apa meneh mendelik utawa menteleng ngungkuli gawe maksiat.
malih mboten namung mripat cangkem niki nek wis kadung kok nyocot to anu apa niku Pak Yai nyosor oh nyosor apa juk sampean iki nek bengi iki ambung-ambungan karo bojone apa lambene sampean kuwi orang nyosor-nyosor apa kepiye mboten nek ana carane apa kuwi beto sedotan niku niku sedaya kita panjenengan sedaya ya iso gawe dosa iso gawe masalah. Pramila monggo kita panjenengan samilih nerapaken anggota tubuh kita panjenengan sedaya sesuai dengan anjuran-anjuranipun Allah, sesuai dengan jalan-jalan yang sudah kita panjenengan sedaya petik ilmu saking para ulama, saking para kiai gunane ngaji. Terus kalau wau wonten awal sak derengipun kula terasaken mugi-mugi almarhum punika pun golongaken tiyang kang ahli suwarga. Amin Allahumma amin. Ngomong-ngomong ahli suwarga Bu, ora gampang. Wong wedok niku angel-angele wong mlebu suwarga. Wong wedok punika sregep pengajian, sing paling sregep pengajian bapak-bapak po ibu-ibu. Ibu-ibu. Sing sregep yasinan bapak-bapak napa ibu-ibu? Ibu-ibu. Sing sregep rewang nanggon wong digawe bapak-bapak napa ibu-ibu? Ibu-ibu. Sing sregep gosip bapak-bapak po ibu-ibu? Ibu, ibu. Maklum kaya dhewe, Pak. Nek wong lanang punika bani nipun bani Adam. Mingkem mateni mim bani Adam. Mulakno nek ana wong lanang bali saka warung takoni karo kancane saka tikang tuku rokok cukup rampung. Ning wong wedok punika bani nipun bani Hawa. Mengo. Mulane jenengan ya aja kaget kapan ana wong wedok bali saka pasar ditakoni karo kancane saka ndiyu pasar. Tuku apa? Tuku tahu mrembet nganti tekan dok kuwi saiki medun, lengko kuwi mundhak. Susu kuwi ya malah saya suwe saya medun. Terus lombok kuwi saiki iki mundhak. Niku jenengan ya aja kaget. Nganti meneh melember takon-takon belanjan nganti tekan bojone wong nganti tekan tanggane niku ya aja kaget mergane banine bani Hawa. Menawi kita panjenengan sedaya kepengin dadi ahli suwarga, kita panjenengan sami kudu entuk rahmate Gusti Allah, kudu entuk welas asihing Gusti Allah, dhewe kudu entuk cintane Gusti Allah. Men supaya kita panjenengan sedaya dicinta karo Gusti Allah, dhewe entuk rahmatipun Gusti Allah, kita panjenengan sedaya kudu cinta karo kekasihipun Gusti Allah, nggih punika Baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak nai contoh Bu, tak nai contoh jenengan kepingin dicinta karo Gusti Allah kudu di kudu cinta dikik karo Rasulullah. Ono contoh nih jenengan kepingin digemateni karo morotuwani, jenengan rasah dadak memuja-muja utawa nyuguh werna-werna karo morotuwa, cukup anake morotuwa niku niku jenengan tresnani, jenengan kasihi, jenengan sayangi, jenengan openi. Ngertos anak marotuan jenengan Bu? Ngertos? Ya sing sok ngeloni sampeyan kowe. Niku anak marotuan. Secara otomatis kapan jenengan nyenengi utawa ngopeni kalian anak marotuan, marotuan jenengan mesti cinta karun jenengan, mesti asih karun jenengan.
rasa jenengan mereka datak gawa oleh-oleh sewanke maratua iki mbok oleh-oleh saka nggonku mboten usah. Ning kapan jenengan menyia-nyiakan anak maratua punika jenengan arek gawa gula, arek gawa teh, arek gawa beras, arek gawa kondok sewan nang gone maratua, maratuane jenengan de jawab rasa ngerayu-ngerayu nyong. Wong dhewe ngopeni anake nyong ae ya ora pecus. Nyatane mbiyen kek urung dadi bojone dhewe lemu kok saiki gering. Bendina ora tau sarapan, sego ning sarapan. Sarapan sandal. Ora tau usah, ora tau ngombe wedang, ning ngombene omelane wong wedok. Mulane kula wau nang nanggone buri niku nang ngarep wau sanjang Bu, wong wedok niku swargane angel. Ngedikane Gus Lubab punika ting kitab Mar'atun Shalihah, wong wedok kepengin mlebu swarga gampang. Kepengin mboten Bu? Pengin mboten? Tak nai cara gelem napa mboten jenengan? Niki carane kitab. Purun nggih, mangke babi bar ngaos punika lakoni nggih Bu nggih. Muga-muga sing ibu-ibu gampang mlebu swarga dijamin les mlebu swargane. Pengin? Sepakat? Sepakat? Nggih, mangke nek wangsul teng griya wong wedok sing kepengin mlebu swarga kanthi kepenak ngijinke sing lanang rabi meneh. Purun napa mboten? Mboten. Kok kaya bojone nyong jenengan? Orang ngijinke sing lanang meneh. Masya Allah. Para rawuh kang kula mulyakaken. Sebatan nugi Allah, kita panjenengan sedaya untuk memperoleh cinta Allah dhewe mara nang gone Gusti Allah, jare Gusti Allah, ngopo kowe mara-mara nang gone aku? Kowe kepengin ngarep-arep tresnaku marang kowe, ngopo kowe ngarep-arep karo aku wong gek kowe ora gelem cinta karo kekasihku sing jenengane Muhammad? Mulana kita panjenengan sedaya sebelum kita mendapatkan cinta Allah, kita harus mencintai Rasulullah. Kanjeng Nabi orang ngoten ora gampang. Ujug-ujug jenengan sowan karo Kanjeng Nabi njuk ditampa cinta panjenengan karo Kanjeng Nabi. Ora. Kanjeng Nabi niku nggih ngoten, ngopo kowe arek nanggon aku he wong guntur? Kowe arek njaluk tresnaku, wurur tidak semudah itu. Kapan kowe mengharapkan cintaku, kowe ya kudu iso nresnani para wali-wali kekasihku sing ana nang gone tanah Jawa. Kiai-kiai penerusku sing ana nang gone tanah Jawa. Kiai-kiai desamu sing biyen mulang kita panjenengan sedaya ngaji, kita untuk memperoleh cinta Rasulullah, kiyambak kudu iso mencintai kiai-kiai kita panjenengan sedaya sing biyen ngajarake alif ba ta sa. Jenengan pun nanti diwulang kiai desa napa boten Bu? Mpun nggih. Pun nanti ziarahi napa dereng? Dereng. Nek dereng kiai ini kon mati dikit juk yaroi ya. Wong kiai ini jahurip kok yaroi nggih. Ngoten. Kiai desa sing mulang kita panjenengan sedaya dawuh Rasulullah kepengin entuk tresnanipun Kanjeng Nabi, kepengin entuk cinta dari Rasulullah, kita panjenengan sedaya harus bisa mencintai ulama-ulamanya. Mencintai kiai-kiai ini pun, mencintai kiai-kiai ini desa sing mulang awak dhewe. Nek biyen cilike kula niku diwulang nawe tuwu tu alira wengil kadasil asgori pardon billahi ta'ala niat ingsun krono hadas krono cah cilik niku sing warai alif patah a alif kasro i alif niku meneh ba patah ba kasro bi ba doma bu babi bu niki sing marai kiai desa gak jajar karo bojone gak tenguk-tenguk
nek biyen niku ya karung karung eja huruf hijaiyah kapdoma kutal doma turo doma ruku tu turu ada juk sing siji ya semaur sing mau muni kapdomaku taldomatu taldomatu rodomaru kututuru sing siji ya semaur alif kasroi kaf kasroki kapdomaku kapataka kapdomaku iki kaku sing wetok nguni ngomong kudu turu kapdomaku taldomatu rodomaru kudu eta domatu rada maru kudu turu sing lanang yo jawab iki kaku ngene sing kaku opone wis ora kena guyu riku ayo rada gendeng. Itulah struktur cinta kita panjenengan sedaya kepada Allah. Kapan dhewe pengin pikantuk rahmatipun Gusti Allah, kita panjenengan sedaya ya kudu iso cinta karo Rasulullah nganti cinta karo kiai-kiai desa. Terus pelanggerane wong Islam. Wong Islam arek mbuktekake wong Islam karo sing ora patek Islam. Tak takon kula karo santri kula. Teng siap kowe wingi wis tak warai ngaji fasolatan hafal iya mulakno iki diwulangke aku tak ngenai ngerti karo kowe aku tak takon mbek kowe piye ya wong kuwi nek salat nggawa apa teng wah ya salat kuwi sing baku nggawa sarung klambi pecis panjenengan santri goblok kok jan-jane kowe iki ndi utek apa utek wadahi sarung apa blangkon utek wadahi blangkon mosok salat kok nggo sarung nggo pecis bareng iki. Wah iki nek cek cetho nek kiai radong iki Kang. Lho ki malah ngoneke aku kiai radong iki piye? Nek salat iki nek tanpa nggo sarung terus kepiye? Lah iya, aku juga tak takon karo kowe. Ya, nek salat kok kowe mrene nek salat iki nggo apa mau? Nggo sarung, nggo pecis, nggo iya, kowe panjenengan santri pekok. Mosok kowe wis tau petuk ana wong salat Allahu Akbar karo ubel-ubelan sarung ngene iki. Entuk apa ora? Mosok ana wong salat Allahu Akbar bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin karo gobak klambi ngene iki entuk apa ora? Ora oleh. Lah yo goblok. Eh, ya tak takon kiai. Iya mulai. Kula ajeng nyuwun preso rek ning jeneng niku kiai to. Heeh. Saiki nek kiai akon wong ngaji niku dosa mboten kiai? Iya ora. Wah goblok kiai ini jebulan. Mono kok ngaku kiai? Lek kowe kok iso goblok-ngobloke aku? Nek kiai akon wong salat niku dosa. Oh. Kiai akon wong ngaji niku nggih dosa. Awak gek ngaji kok dikon? Ya. Ya. Ya wis aneh-aneh wae. Ya 1-0. Ya pancen nek gek salat, nek gek ngaji niku ora oleh di kongkon. Nah mulane niku lho gek salat gek Allahu Akbar bismillahirrahmanirrahim. Le tuku rokok karo karo Al-Fatihah melaku. Iya. Oh, ya Kang. Iya, bener Rika. Lah kaya kowe. Ya Le. Gah. Kuwi nek kiai akon wong ngaji utawa kiai akon wong salat. Wong salat, ya. Kuwi mau jawabe wong salat kuwi nek nggawa wong salat kuwi nek nganggo klambi, nganggo sarung, nganggo pecis ora entuk. Nah, niki tak takon malih kiai. Piye? Kowe jane ngertos wong adzan? Heeh. Adzan niku gunane napa? Nggih. Wong adzan niku gunane napa? Ya men ngerti nek iki ki wektune salat. Ya, sakniki tak takon, sing adzan sak Indonesia niku jenenge sapa? Ah ya warna-warna kok pekok temen. Nek kene jenengane Sarip. Ya, ana jenenge Mugidi. Nek nggon aku jenengane Mudin. Malah wingi Pemdake lihatan Pak Irawan. Kiai kok pekok. Ha
Ayo wong pirang-pirang absen, wong pirang-pirang ya kesuwen ya kan. Jeneng sing bener iki sapa? Sing adzan iku jenenge Saat. Pun sampean mang mresani teng TV. Kita menantikan saat adzan maghrib. Nek saat urung teko ya urung dadi. Iya. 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 Kayak gini janjane Rene iki arek ngaji arek ngandani kiai. Nggih, ngaji mulo niki ada tanya jawab Rene iki. Kula wong bodho nggih to. Wong bodho lak wajib takon to kiai. Bener. Tur niki ngaji teng daerah Guntur. Nah, teng daerah Guntur. Wah, kiai Guntur kompak nggih kiai nggih. Opol kompake wong aku mau teko kono kae saka kono kae. Nggih arek minggok Rene kuwi. Wah, mongko niki piyai Guntur niku mboten ing piyaine. Heeh. Warga Guntur niku westu ramah tamah. Heeh. Wah, kula tekan mriku dawuh, monggo. Aja meneh kok menungsane, kewan mondo ramah le kula kok. Piye? Kula mlebu mriku wau teng pos ronda niku ta wau. Heeh. Enten asu. Asu mawon kalih kula ramah kok. Piye? Wih, kalau teko medul sikeng motor, wah, monggo, asune niku, asu manusia muni, monggo. Kue kuping mulai bosok. Bosok piye? Kue kuping bosok. Mulane kue iki nek arek mangkat ngaji kudu wasike. Lah wong kula weruh dhek dengan mata kepala sendiri, wong matane kula dhewe, kepalane kula dhewe. Berarti mata mulai koklok. Aku koklok wong asune. Saiki ana asu kok monggo-monggo. Asu kuwi njegok-njegok gauk-gauk ngono kuwi jenenge asu. Asu kok monggo-monggo asune wong endi? Sik tak takon. Heeh. Asune kono apa sampean? Iya. Eh, tak takon. Iya. Niki Kyai, kula nggih takon kula nggih ora mung didengke ku sing dibakek kiting mriki. Piye? Lah teng mriki niku dosa medulur kewan mon nggih. Apa kuwi? Kula niku liwat mriki niku mburi niku. Heeh. Ana kandha wedhus. Heeh. Niku ana cempe niku ndang kula. Piye? Dikira kula niku rabi kalelikne. Piye? Iya. Oh, aja meneh kok cempe, Bang. Apa? Aku ki lak mau ning kamar mandi. Heeh. Sing kagungan dalem ki ki ngu manuk. Manuk apa? Manuk emprit. Heeh, piye? Aku agak pipis. Heeh. Ngono kok cerit. Cerit. Aku lak sikak ya. Manuk yang ngunekke cerit. Loh, aku yang bingung. Kowe ngono. Mano. Aku ingin anu aku justru tahu dong. Iya. Ya ini Guntur gini. Aku lah mau karo Pak Dikto, Pak Ari gitu. Teko kesel-kesel, wis cak muter-muter, gitu tuh. Nah ini ono teke lu. Iya. Aku lah kayak Mas Darsi, yo, yo muni. Iya. Teko-teko nyekek. Oh. Teko-teko nyekek. Nek ngon kuwi panjen ho-oh panjen kuwi tukang nyekek, dadi. Nggih para rawuh, berarti ingkang teng mriki niki alhamdulillah kewan sedaya sing boten glothok. Ini Mas. Iki acarane khol. Nggih. Apa kowe ngrungokke ora to? Bang. Assalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Ngapura kula ngajeng melu ngaji. Iya. Tak takon jenengmu sapa? Hah? Jenengmu sapa? Jam 4 tekan mriki waktu. Jenengmu sapa? Hah? Jenengmu sapa? Dereng madang iku lho. Tekan mriki terus jago ngombe wetang jandrung dikon mangan iku lho. Durung. Berarti sing mendem ki ora mentok kowe tok. Hah? Sing mendem ki ora tok kowe tok. Ah ning nikmat lho Kiai. Nikmate ku piye? Ah, sampean kiai rung tau mendem masalahe kok. Mangan mendem kok kelas so goyang lho iki. Ning tenan, kowe kupinge sowak kok kuwi ya. Hah? Kupingmu sowak. Assalamualaikum ya. Iya, waalaikumsalam. Iki tak ceritani. Hah? Tak ceritani, Mik. Ki Mamik poso to jenenganmu?
Aku? Iya. Sarman. Oh Sarman. Sing ini man, tak ceritani. Hah? Uang sing kupingi kaya kuwi iki ora mendok cah mendem tok. Hah? Ora mendok cah mendem tok. Aduh. Ning jenengane uang niku nek iman ni tipis niku ya kupingi selewah. Percaya mboten? Uang niku nek imane kurang, wedine karo Gusti Allah kok kurang, niku nggih kupinge sowak. Contone MC ning ngajal ngadek kok Kang. Piye? Ngadek. Oke. Niki jujur jujur wae dek majurine. Nggih. Majurine. Kuwi rasa komentar niki. Nggih. Niki nggo pecis niki lagi dong-dongan niki. Dong-dongan. Niki imani jati bis mulane kupinge niku sowak, ora percaya? Nggih, pun tak tes. Nggih. Sapi krungune apa? Sapi. Wedhus sing wedhus kuwi sowak. Lho kok sing kene mah krungune apa? Lah kula lak mung niku napa sing didangke jenengan lak kula nggih jawab. Sapi. Sapi. Sing kene krungune sapi. Wedhus sing kene krungune wedhus. Kuwi sowak. Oh, janji ngono. Aku lho sak niki tak ngingi kok saged sowak niku pripun? Ambok gacan mbok tes nggonku. Oh nggih. Yo. Nggih. Ngene. Madang. Madang. Sing ngene. Madang. Oh, nek mengko ngono. Ah nek mengko ngono wae kok iso Pak Kiai? Piye? Kula ngundang Ambang tanpa nganggo nyeluk. Heeh, piye? Piye? Piye kan? Eh ora nyeluk to mara dhewe to. Ilmu Pak Kiai. Ora usah dadak ngundang bang bang bang. Mara dhewe. Iya. Iki ora nggo celuk. Kowe jago. Iki ya aku ya pengen roh wong-wong aja. Tak pikir sing iki sing keluargane Mbah Sardi kleru-kleru ngundang ya. Kleru piye? Ah kleru ngundang. Iki ya iki koyo ngene dalange koyo ngono. Sik tak mungi, Mbak. Ayo MC-ne yo jemek. Wis tau krungu kiai kok jegok. Ana apa? Aki mau. Piye? Ana asu ki mak gugu ka kiai-ne sing jegok. Berarti wong telu ki rombongan asu. Sik, aku sik tak takon. Kayak tak takon iki nek pancen do pinter-pinter iki. Dalange kali Pak Yai. Niku pitik jago niku kluruk niku artine napa niku? Hmm? Pitik jago nih, pitik jago nek dong isung ngerti nih kan? Kayak berarti nabuh nek saiki ki waktu nih wis esok. Orang nih gua nek dong esok, nek awan nih kau, nek awan gay. Berarti pitik jago karep. Wah, ora kok. Abi ye. Ora, nih gua niku nanda kene ora trimo. Karo singingu. Kok iso? Nih gua aja dipakani dedak. Nih gua dah. Campuri nopo-nopo. Tetep luruk. Niku mertane iki ora nrimo iki. Piye iki? Ya niku lek dikei pakan ngono to. Heeh. Kasih oh. Niku ono artine. Apa? Tuku krupuk. Kudu tuku krupuk. Nang kene ora kurang lawuh. Iki berarti ora syukur ya. Mboten syukur. Jagong tak ngaji syukur. Wah, ngeten. Bon. Para bapak, ibu sedaya ingkang kula mulyakaken. Niki wau bahas syukur. Kula jenengane ora syukur kok ngomongi syukur. Syukur punika ateges kita panjenengan sedaya kudu iso memanfaatkan apa yang telah diberikan Allah kagem kita panjenengan sedaya. Itu definisi dari syukur. Syukur kita panjenengan sami atas nikmat yang dipun paringaken kalian Allah dateng kita panjenengan sami punika ora cukup dewi ngucapke alhamdulillah. Nek muni ngucap alhamdulillah sing syukur mentok lisan panjenengan sedaya ati panjenengan sami punika guru ngerti syukur apa ora. Lah ingkang pun maksud syukur ingkang tenanan, ingkang pun maksud syukur ingkang saestu iso manfaatake nopo sing diparingke karo Gusti Allah kagem kita panjenengan sedaya. Contone jenengan duwe bojo bu nang omah kok ngorokan. Jenengan ya kudu iso syukur, kudu iso memanfaatake kengorokane bojone jenengan. Saged mboten, Bu? Saged. Jenengan
duwe bojo nang omah niku kok ngorokan. Kira-kira jenengan nek di bojo ngorokan niku sebel napa seneng? Sebel nggih. Sebel ning jenengan klentu, nek sebel berarti jenengan urung disyukur karo Gusti Allah. Carane jenengan mensyukuri dateng ke ngorokan bojone jenengan, jenengan ya cukup ngucap alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Allah Rabbi, kula syukur kalih jenengan ya Allah dianugerahi bojo kok ngorokan, malahne ngirit setrum, rasah dadak nyetel musik pengantar tidur, wis ana musik pengantar tidur. Sing wong lanang nggih kok ngoten, Pak. Jenengan de bojo kok cerewet, ngetan tet, ngulon tet, rono tet, ngoten niku. Jenengan ya kudu iso sing syukur dengan kecerewetane bojone. Sak menten iki bapak-bapak sing ibune sing bojone cerewet kathah, Pak. Kathah. Jenengan ya kudu iso syukur. Carane mensyukuri jenengan kudu iso memanfaatkan kecerewetan bojone jenengan. Jenengan cukup ngelus dodo alhamdulillah ya Allah. Rasa dadak nyetel radio ben dina wis radione mlaku. Niku kita panjenengan sedaya nek arek mensyukuri nikmat-nikmatipun Allah. Jenengan dine nikmat rezeki karo Gusti Allah, jenengan dine nikmat bondo karo Gusti Allah. Eling bondo nipun jenengan punika nambung sak cepeting cleret. Digambarakan kalian Sunan Kalijaga ampuhipun Wali Songo, digdayanipun Sunan Kalijaga Wali Songo gambarke kehidupan manusia kaya dene cleret. Cleret niku cepet napa alon? Cepet napa alon? Cepet. Celeret niku cepet, ora ana celeret kok celeret mampir nang Guntur, celeret mampir nang Pikatan mboten enten. Jenengane celeret mesti celeret rampung. Mulane kalian Kanjeng Sunan Kalijaga kehidupan dipun menungso punika cak cepeting celeret. Nek jenengan wis sak cepeting celeret, jenengan gelek arek ngadepi sing jenenge kematian. Gelem ora gelem, wani ora wani, jenengan kudu wani mati. Mulakno jenengan siap-siap mawon, ajal punika ora ngerti, iso kula keri jenengan dikik nggih iso. Saged jenengan dikik kula keri nggih iso. Mulakno jenengan kudu siap-siap, mulakno saking Sunan Kalijaga. Sunan Kalijaga niku nggawe tetembangan judule Turi Turi Putih. Pun nate ngerti lagune dereng. Pengin lakoke nggih. Cacah wong Sayuda nggih. Nggih Mas, dine Turi Turi Putih, Mas. Joget dul, joget. Siap. Turi Putih, Turi Putih, ditandur ning kebon aku.
kita panjenengan sedaya rasah ngaji ngeten iki ora apa-apa. Dewi niki rasah dadak ngaji niku nek panjenengan sedaya ngerti niku ora masalah. Lho niki ekstrim kok kumpul kula paling keplak sandal karo Gus Lubab. Dhek kok malah kongkonan wong kon ra ngaji ngeten. Perlu kita panjenengan sedaya mangertosi bilih turi-turi putih jarwa dosa mitu turi. Turi-turi jarwa dosa mitu turi. Mitu turi sing kepripun asline organ tubuh panjenengan sedaya menika merupakan pitutur agung saka Gusti Allah, pitutur luhur saka Gusti Allah. Kapan jenengan peka? Bentuke pitutur pripun? Biyen jenengan rambute ireng saiki wis putih. Biyen ireng saiki putih iku tanda wis arep mulih, arep mulih. Biyen ireng saiki putih iku tanda wis arep mulih. Rasa selawat wis mau selawat kok niku. Rambut jenengan biyen ireng, mbah-mbah sing nang ngarep niku biyen yo ireng. Biyen mbah-mbah teng mriku niku yo ayu banget. Ayune pol biyen niku. Ning sak niki mbahne rambute wis putih pertanda wis arek mulih. Biyen kuping kita panjenengan sedaya sing khusus mbah-mbah niku kupinge jenengan biyen waras. Saiki kupinge wis bu. Ngono lho Dek. Berarti wis arep ditablek. Sedaya organ tubuh kita panjenengan sedaya kapan kita panjenengan sami peka yang menyikapi menika merupakan pertanda saka Gusti Allah. Turi turi jarwa dosa mitu turi. Terus kenging napa kok turi-turi putih? Jenengan sedaya kapan tilik wong mati layat nika? Jenengan umpamane layat nang dalange, dalange dilalah mati sesuk-esuk ngoten. Kira-kira iki, Bang. Nah, njuk disusul awane MC-ne umpama niki kula umpama kok. Oh, ngoten. Urutane dalange dhisik. Heeh. Jebare niku MC-ne. Ning sadurunge minggu sadurunge niku kiyaine. Uruh teleng. Kiai niku wong sok rada suwe kok nggih. Oh, nggih. Okay. Dadi ora ono kiai lebar ceramah mati. Nek MC bar ceramah mati oke. Okay. Apa meneh nek dalang mergane kemrungsung. Oh. Ngerti apa ora? Kae mengko lebar saka kene mau WA aku. Pripun? Gus, sangune ampun lali wong enjing-enjing kula kudu ngangsur mindri ngene jare niku. Oh, wonten iki. Ning ngono lho mau. Apa? Rasa bersyukur mau. Iya. Wala ngendikake jenengan. Heeh. Ana busu sing cerewet. Kita syukuri timbang tekutip. Ning ngono meneh. Apa? Bersyukur di bojo lemu. Heeh. Tapi salah sapakan rong dina aja lemu. Oh, ngono. Di bojo kuru. Ki ana lagune lho iki. Kita bersyukur di bojo kuru. Heeh. Gampang cekelane. Yo, ayo bantinge peklik. Ning niki mau Pak Kiai niku sewu. Turi-turi putih mau mituturi barang sing becik. Heeh. Sing biyen rambuté ireng saiki wis putih, tegese wis meh mulih. Heeh. Ning ana sing biyen putih saiki dadi ireng. Asemir ora apa untu. Oh iya. Oh iya bener kuwi. Untu ki mbiyen jaman cilik putih, saiki tuwa kakek nudut ya kerowak ireng-ireng kae. Niki soalé dalange niku nyuwun ngapunten perlu tak bawiyarake teng mriki. Dalange niku wingi niku bojone telu, wingi niku. Bojone telu. Wingi iya saniki. Saiki kari loro wong sing siji alhamdulillah entes mati jarene ngono kuwi ngomong karo aku. Tak takoni ngopo kok garwane jenengan wong sehat seger beker-beker kok mati. Nggih Gus nika niku kok jan dilalah apa sah ngopo? Aming matine iki niku gur sepele kok. Lah kok sepele kepiye to? Nggih wong gur kerambatan uler. Lih mati gur kerambatan uler aku lak ngene napa kok iso ngambati mati? Lah le jawab nggih wong uler jaran sak andonge kok. Oh. Padha mawon kali bojone MC niku piye?
bojone MC niku mungkin nggih tes mati sing nomor 4. Orang layati. Ah, karang niku kok sok lalen kok. Oh iya nggih. Ping perkarane memperkara pupuk. Heeh. Ning telung truk keblegan. Iya. Oh. Oh. Tak teruske sing gedhe. Turi-turi putih. Jenengan niku asline kapan jenengan layat? Sesuk layat nang dalange apa layat nang MC-ne jenengan minimal entuk pitutur sing luhur, pitutur sing agung. Mesthi Mbah Mudin nika nek mriki lek sok nyiarke Mbah Mudin nggih, Mbah Kaum nggih. Mbah Kaum niku lek siar-siar saiki sing mati jenengane Totok Antasena. Lah sampeyan kapan? Kapan, Bu? Ayo ngene iki yaine. Mulakno bungkus wong mati sing gawe buntel wong mati jenengi kain kafan. Maknane sampeyan kapan? Oh, niku nggih jarwa dosa. Iya, jarwa dosa. Kalau tak taklon niku jenengan pinter tenan ketoke jarwa dosa niki kok dosa dateke kafan sampeyan. Terus. Nah, saniki kula tak takon. Niku nek tembung Jawa kuping saka tembung kaku turun jepiping. Heeh. Nah, kerikil kerining sikil, ya. Nah, saniki nek kripik kula tak takon. Heh, nek jenengan banyak ngerti tenan jarwa dosa. Kerikil kerining sikil, nek kripik. Tak contoni lho niku, tak contoni lho niku. Kerikil kerining sikil. Heeh. Nek kripik, kripik keri barang sing apik. Wah ora ana kok njuk sak-sake dume kiai njuk sak penake. Iki ana artine. Opo? Kripik niku lak tempe tipis-tipis digoreng ngene lho. Heeh. Lah ngene iku. Lah iya. Wancu ngarteke sing werna. Ora nalar. Kok ora nalar piye? Berkaitan wong mati kok kripik. Lho iki kose lho tak takon Pak Kiai. Heeh. Nek wong mati niku umume digawa ten pundi Pak Kiai? Ya umume ya nek wong mati kuwi sadurunge kabegitu mati kuwi cekat-cekat didusi utawa disuceni. Saiki aku tak takon karo kowe wong wingi kuwi wis tau ngaji. Wong mati kuwi lek ngedusi nggo banyu apa? Ayo banyu antah Kiai. Eh, banyu antah. Banyu antah, banyu mentah kuwi lho maksude. Heeh. Nah, MC-ne. Kirpun pripun? Nek nyuceni wong mati nggo banyu apa? Banyu bening, banyu bening. Nggih, sing resik tegese ngoten. Lebar didusi, lebar disuceni, yuk gage-gage diulesi.